ada Banyu Langit bersama Fendika, Mbak Yaya. Jangan lupa
tene, suwe neng gone kongantene. Nangis batinku, ngerantas orepku, talas nafas, netes telok, cendol dawet. Tak tanduk
kalem radi gawe larang sepe gregetake. Thank you.
marang kang kuwasa. Muga enggal pentuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing manis.